golek panganan ing sak jabane omah. Wis rumangsa kangelati banjur arep mlebu ning omah malah lihat iku pajulbar karena aku mubeng omah oleh parang rumangsa kangelati aku mau mubeng sak gurene omah dumadan ana wong ngetok brek pucuke dimargemaken di kowe ya ora kena kowe kena dadi kudu walaring Bathara Kala sapa wong ngetok brek pucuke kok dimargemaken ora dijiokke lali-lali dene lele sine senatan 8 sasi 12 sinetron tribun dadi tadah maksane Bathara Kala ayo digolek pangan liyane di rusuk-rusuk itu dadah semua aku mubeng omah ning kulon omah kok ana wong ngunduh gendang mung diplepes jeboke ora ditegur iki ya ora kena dia lali-lali dene eling-eling sapa wonge ngunduh gendang kok cukup dilepes jeboke ora diketok senat-senat tahun 8 sasi 12 dia nek ora diruwat dadi tadah maksane Bathara Kala ayo dikaji bareng gelek mangan liyane ayo dikaji
adikku banjir barat. Iki ning ngarep omah sisih emperan. Lah iki ana wong ngungkal mbok diceluk anake mbok ana tamu dadak arite dibareng temumpang ngene ngungkal kok ora disisihno. Iki ya ora kena iki nawa bilahi. Bisa nek kejelekan cah cilik ya marahi molo. Ali-ali dene eling-eling. Yen ana wong ngungkal gamane ora dijipuk ditumpangi ungkal tinggal lunga. Sena-sena taun 8 sasi rasa ora diruwat. Ati maksane Bathara Kaleti. Ayo budal. Jenenge golek bocah kang nom nandang sekolah rumangsa kangelan pepalane jahate. Aku golek sajabane ngomah dia dibanjir barat rumangsa kangelan. Lah iki aku arep mlebu sak jerone ngomah. Lah dimadakan kok malah ana wong peteng pisanan lungguh nang tengah lawang. Apa iki ra dikandhani wong atuwane ta piye kono ngono. Wong meteng pisanan kok diban lungguh nang tengah lawang. Iki ya ora kena di. Wong meteng pisanan lungguh ning tengah lawang. Kuwi dadi wewangen Bathara Kala. Ya eling-eling. Aja bali ning Tlaga Mandodra. Aku tak amping-ampinge sabet-sabun bodo pawekon kene amping-amping wit gedang madal pisan. Ngenteni laire kena jabang bayi samangsa besok lair dadi tadah kana mangsa. Ayo dibatul banyak sesingitan diaye